Ayo dinake bersama kuda Surya Birawa. Asli lo ngopo sikit. Mboten kesupen Gedeng Tulungagung Kediri kula keturaken kagem Bapak Sigit nggih selaku pimpinan jaranan kuda Surya Birawa. Semoga Bapak Sigit Gedeng pun dipun mejataken matur nuwun. Nalikane biyen ngeterne lungamu ora tega bisa suwe ra ketemu antarane Tulungagung lan Kediri loh mau nangis romo aku sing ngusapi madhep mantep konmu bakal niat lunga kanggo cukupe bebrayan bali wis mong ning ngira jebule malah mentolong krungu kabar sliramu gandeng wong liya antarane Tulungagung lan Kediri gonmu pamit lunga bakal hati-hati antarane Tulungagung lan Kediri lomu netes aku mung sabarmu sapi pepesteni aku kudu kaya ngene mbok yo eling janjimu dek biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapne pungkasane gawe gelo selawase ayo